Setunggal kula sampean sami niki nek pengen disenengi Allah kok kudu seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad. Tandane seneng karo Kanjeng Nabi niku napa? Siji kerep nyebut asmane Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sinten sing nyebut asmane Kanjeng Nabi Muhammad pertama kali? Sinten? Solikin. Solikin enten payunan, Mbak. Mula aku wis ora serikan aku iki. Mergo napa? Wes renarene gawe umbar ambir omong sanggon-nggon niku. Aku iki ndelok TikTok to, Bu. Mbuh iki TikToke sapa kuwi? Muni ngene, ana anak takon wong tuwa, "Mak, aku ki anake sapa?" Lak ngoten. Lah mbokne le jawab, "Ya anakku to karo bapakmu." Lah kok jare wong-wong aku mirip Solikin ngono ki. Ngono ki jan ora enak to ngene iki lah. Ya Allah, ngono payunan. Nggih, malah sok gawe postingan wong-wong ya iki penyanyi-penyanyi bareng sok gawe. Kin, sorry Kin, anakmu Kin ngono kae. Alah aku ya ora serik di ngonoke kok malah rezekiku tambah. Allahumma. Wong niku nek ora serikan uripe ayem, wong sing serikan atine rusak uripe ora penak. Allahumma. Lho kok amin. Oh, ndak terus ke siji sopo sing nyebut asmane Muhammad pertama kali niku Allah Subhanahu wa taala. Lho Allah niku lho tekan saya ini. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Loh, Gusti Allah, malaikat niku tekan saya ini ijeh solu ala nabi, maca sholawat kangge Kanjeng Nabi Muhammad. Loh, padahal Allah pangeran, Pak. Allah mawon selalu bersolawat, malaikat selalu bersolawat. Nek ana wong sida mulya kok medhit ra gelem maca sholawat ya kuwi wong sak sombong-sombonge wong. Wong Allah malaikat bae ora leren yusollu niku fi'il mudhari artinya terus berlangsung. Siji